Lek peparinge Allah yaiku wong sing duwe ati elek ning rupane bagus. Rupane bagus, pakertine elek. Kuwi elek-eleke peparinge Gusti Allah. Ya muga-muga sing seneng ngaji yo bagus utawa ayu. Rupane bagus, ayu, atine. Amin Allahumma amin. Khairun nisaikum al-afifatul ghalimatu afifatun fi farjiha ghalimatun ala zawjiha. Wong wadon Islam iku kang bagus yaiku wadon kang setiti ngreksa awake tur gedhe syahwate. Ngreksa awake gandeng karo farjine, gedhe syahwate marang bojo lanange. Paham dereng? Kon gedhe syahwate karo sing lanang. Paham dereng? Paham dereng? Kula ngerti ya, Kang. Wong wadon Islam iku kang bagus yaiku wadon kang setiti ngreksa awake tur gedhe syahwate. Sing gedhe syahwate, gedhe kepinginane ning iso ngreksa awake. Gedhe syahwate iku kepingin duduhne iki, duduhne ngene. Marang wong liya ning iso ngreksa awake gandeng karo verjine, gedhe syahwate marang bojone. Sing iso ngreksa awake gandeng karo verjine. Lah gedhe syahwate leh ngreksa ngono kuwi mau saka gedhe syahwate niku mung kanggo bojone. Lah bojone nyawang iki mung kepengin. Enak gak wong lanang iki kepengin karo bojone? Enak gak? Bojomu iki lho wis kepengin karo kowe gak? Pengen nambah bojo. Lah bojone gak pengen. Lah iya. Masih nom-nom ya. Lah berarti wong wedok sing iso nukulke kepinginan marang bojone. Saya pengen. Iki maksud iki cara niki ya sing setengah biyen-biyen. Ya sepuh-sepuh